Ini soke Apa? semben nyelir apa kurang dino ae gelang ini. Aduh, yo uro toko tesele ada nambahi kate tesele tambah lunturi yang yo. Minggu wingi kene wis bayar, minggu anu ndak bayar maneh. Ya apa kan rentengane iku potane kancane, Pak. Sing mikiri plengen tengah-tengah ndas. Iya, waya duit kan nek gawe blonjo, beli jomis kan. Nek gawe rentengan luput. Ngene cen ko. Mon wong lanang urip wendewenan iki. Sembarangane teko nyambut sik bersih, ra ora. Nyapu. Pokoke dak kena pokoke mawar iku. Wong ngono iki ndak tak awe budal wae aku. Iki dadine wis kok ngene iki urip nek ora dhewe. Ndak kena temen nek kowe ngono. Nyambut utang tok. Kari adang iki sik. Tapi aku pengin mangan enak iki. Delok nang HP ae kah? Ya opo cara ndelok nang HP ae pola anu tang kanca wis nadi iso paling. Nanti Om. Halo. Halo, Ana endi di? ana omaku. Apa? Jaluk tolong ra apa aku di? Aku iki ate masak iki di. Ndak iso carane iki ndelok HP ndak iso maca. Dimasak nih kok. Iya aku jaluk tolong uruk iki ndak iso maca aku iki carane ya apa masak. Aku pengin mangan enak di. Oh, ya weh, mangan sekolah sing bener iku. Ya weh, ya terono OTW santa. Iya ndang rene ya. Ya, Ya wis. Assalamualaikum. salam. Wah, masak temen marine iki, masak enak marine iki. Nendi wis nadi suwe kok. Waalaikumsalam. Macek suwe ini di. Tak iki beli. Iki aku anu. Iki aku pengin masak iki ndak Ya. iso di cara-carane ngene lho. Masak apa kok? Pokoke aku masak apa dadar iku sing enak iku di. Oh, ada sing enak iku. Iya. Endi siapa endi? Ya aku ndak ada golek nang HP. Oh, Nang HP nih. Iya, aku sekolah yang genah oleh iso maca. Iya, baleno. Pokoke aku dadar sing enak. Ngono Ya lho, weh. mangan. Ndok ki ono kok. Ono ndok. Ya apaan carane? Carane apaan? Eh. Apaan? Mangko ya? Siapkan mangkok. Mangkok. Ya. Hmm. Apa meneh? Masukkan 1 sendok. Masukkan 1 sendok. Ya iki. Makan garam. Makan garam. Ya. Iki garam. Masukkan 1 sendok. Masukkan 1 sendok maneh. Ya. Loro. Makan gula. Mangan gula. Ya. Mantar gak enak marine kok. Oh, iki delok api iki, Di. Gula sak piro? Gulane. Gulane sak piro? Makan 1 sendok. Makan gula. Makan gula toh. Terakhir iki wis. Apa? Masukkan 1 sendok. Masukkan 1 sendok. Sendok maneh iki. Makan tepung. Makan tepung.
Ah. Besok kan cek pangan ngene ning riko. Ya apa? Oh. Ya apa? Tuntune iki. Ngene. Penjelak kowe. Oke. Aku udah iso deh, makanya aku udah iso. Kena temen anu kok kuping iku. Jangan ding. Mana goreng? Ya. Hotel. Hotel. Ya. Iki. Lango iki. Lango. Ya. Lango akeh. Ya we. Nah, ngene tok we, lang dak iso riko. Ya we. Iki yang mana? Wale, yo mek gosong tok we. Oh ya we. Ya we. Ngono tok ra iso. Te balik aman. Balik aku we. Yang suwon yo. Aku teh ngono. Ndak kesuwun aku. Enak temen Jen. Mari mangan dadar pinter temen mesti ku Joko. Wah. Umbe. Seger jan umbian iki. Pinter temen mesti ku jan. Ngene mana awak dak sekolah. Dak iso maca, dadi dak iso. Mesti cek pinter ya mesti. Seger. Enak. Kata isi bersih kah? Assalamualaikum, Bu, Pak. Waalaikumsalam. Anak saya. Lepas Mbak, enggak. Oh, enggak usah Pak, di sini aja Pak. Anak apa Mbak? Anu Pak, mau nanyakan masalah Bu Mawar itu Pak. Anu, Bu Maware ku nyambut andon merantau. Rantau-rantau gimana Pak? Ngomong aku tuh nyambut, bayar utangi ku mingguan ku. Di sini jelasin dulu Pak, maksudnya gimana ini Pak? Bu Mawar nitip uang nggak sama Bapak? Ndak ono dah Mbak, ndak ono. Terus pembayarannya gimana ini Pak? Pokoknya aku ndak ro iku dah Pak, ndak ro duwe iku. Bapak gimana sebagai suaminya kan harus tanggung jawab. Tanggung jawab ya apa pan aku ndak ro duwe ndak ro abang ijuwe. Loh kok bisa Pak? Kan dulu pertama mau pinjam, Bu Mawar minta persetujuan dari Bapak. Kok sekarang tidak tahu? Ya ndak ro polane duwe aku ndak ro aku. Ngene. Terus gimana Pak? Bapak harus usahain, kan itu utangnya Bu Mawar Pak. Pokoknya aku ndak ro iku. Ndak ro utang iku pokoknya aku ndak. Ya Bapak kan pertama pinjam kan minta persetujuan Bapak. Seharusnya Bapak tahu gimana. Pokoknya aku ndak ro iku, ndak ro duwe iku, ndak ro utang iku aku. Pokoknya diusahain ya Pak. Ya wis. Esuk-esuk malah duwe anu aku tak bayar. Beneran ya Pak? Ya. 2 hari lagi saya mau kesini lagi. Ya wis. Kasihan yang lain Pak, nanggung rentengannya Bu Mawar itu Pak. Ya wis. Ya udah Pak, kalau gitu saya pulang dulu ya Pak. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ikil dak dikenan no iki. Pertanyaan ngene terus sih. Yo. Mawar. Apa ae ndak ro duk-beduk memang rame. Ono apa? Nanti Mawar Kang. Mawar minggat wis. Hah, minggat nang di. Enggak opo. Minggat ngomongin aku nyambut ngadoe. Bukan ya opo, cicilane opo iki? Pokoknya aku ndak ro iku. Ngomong ya apa iki cicilane iki jar kacir mulai minggu wingi wis dah bayar iki. Pak kepotane ngene. Iya, ya apa sampean niku? Ndak ro iku pokoknya aku ndak ro abang ijuwe duwike. Oh, pela kaya sarepis kan ndek kok dak ro duwe rupane ngene. Ndak ro. Bayar utangiku Kang.
Ndak pokoknya aku daro. Bojok ngono Riko iku pengen bojone Riko sing nyeling ngono. Jere tuturan jere Riko sing ngongkon. Jere sapa iku? Oh, mawar ngomong. Daro iku pokoknya aku. Opo iki? Pokoknya bayar nih Kang, kan bojone sampean iku Kang. Iya. Iya tang bojo tinggal tapi aku daro utang iku. Bojone Riko tanggung jawab, sapa yang tanggung jawab? Daro pokoknya aku daro wis mulai. Oh, kok Oke. boleh Dadi. Oh jere. Bayar di si utangnya bojone ku. Iya temu genah iki. Ndak pokoknya merame mulai wis daro iku aku. Bo, mulai opo ya segenan iki dapat anu. Daro. Aku Bayar. daro. Bayar utangnya bayar. Pokoknya aku daro utang iku. Mana yang ini terus iki? Mulai wis dipedhok. Keturu aku wis. Oh, Kok iki weni? Ti. Ya. Kamu kono wis? Ya apa marine iku? Kumpulan iki. Mawar mingkot jare. Yo iku marine kene rentengan maneh. Yo iku tak kenal. Marine nyala misnali yang ngono ki. Ya jaluk tempu ati tengok gendeng. Apa marine kene kabeh sing nalangi kabeh mari ngene we. Ya iya misnali ngomong ngono, ngomong daro duwike. Ya pelem daro duwike, barang jenenge bojone daro duwike. Sik marine sik aku teh ono kono sik ombian teni. Ki, Wah, mbiyen iki. ya ombian wis. Yo, enak iki. Oh, begitu. Sinom. Oh, sinong. Silati. Kocok sik. Bismillahirrahmanirrahim. Enak. Nanti bayan itu ani kembali ke jalan enak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Monggo. Silakan duduk, Pak. Amit, Mbak. Nggih. Ada acara apa ini, Bu? Oh, iki ndak Jen. Siap sampean iki we. Sik ya, tunggu sik ya, Mbak ya. Oh, nggih. Sik. Dari mana aja, Mbak? Dari keliling di rumahnya ibu-ibu yang lain itu, Bu. Oh, Oh, apa Monggo, Pak. nih? Minuman apa ini, Bu? Oh, produknya siapa, Bu? Usaha sendiri, Bu, nya? UMKM ya. Ini produk dari ondeng-ondeng. Enak ini, Bu. ya anu. Buat Kocok kesehatan. dulu. Kocok dulu. Oh, dikocok dulu, Bu. Iya. Oh, maaf ya. Jangan mimik dulu wis. Nggih, nggih, nggih. Wah, enak, Bu. Syukur, Bu. Gimana ini, Bu? Aman, Bu? Langsung dilanjut apa? Ya, Mbak. Ya, apa itu, Bu Mawar itu, Bu? Tak titip ini uangnya dah, Mbak. Bu Mawar, Mbak. Nggak dititipin sini? Enggak. Ndak. Kapan hari saya nagih di sana? Katanya mau dititipin ke rumahnya Ibu. Ndak ada ono. Cari, Mbak. Mau, Enggak Mbak. dilihat gimana? Yo, bapaknya ngomong minggat ngene, Pak. Suaminya. Suaminya itu, Pak. Tapi pas itu saya ke rumahnya suaminya, bilangnya merantau gitu buat bayar mingguannya ini, Bu. Enggak ngomongnya minggat. Ya, saya ke sana juga, Mbak, mesti ini. Iya. Bilangnya minggat. Terus ya apa ini? Terpaksa ya, tetap rentengan ya. Ya, Rentengan mana Jalan. iwe? ya apa itu?
anu tambah selanjutnya gitu terus tambah rentengan terus tambah. Iya Bu, itu harus rentengan sampai Bu Mawar itu bisa bayar cicilannya sama rentengannya buat ganti punya ibu. Karena udah sepakat kan ibu-ibu pas kumpul kemarin, Iya sih. kalau nggak ada yang bayar satu orang harus rentengan gitu kan. Kena Bu Mawar Oh, Ya iku. Ya udah apa-apa, jalani dulu itu Bu. Nanti saya akan ke rumahnya Bu Mawar buat tindak lanjutin itu. Biar ndak kelanjutan gitu Bu, biar Iya. diurus. ya bener. Temenan yo, Mbak. Ya daging temen yo, Mbak. Mbak. iya. Mbak. Ya itu kan tanggung jawab saya buat nagih. Nanti biar ndak ditanggung ibu semua punya Bu Mawar gitu. Iya mana dak deng gendeng iku bojone ku, Mbak. Iya. Ono deng gendeng yo bojone ngomong dak ro duwe. Iya, nanti saya nagih ke sana, saya tindak lanjutin ya apa keputusannya dari Pak Bapak suaminya Bu Mawar ini. Ya udah kalau kayak gitu Bu, kita lanjut ketemu minggu depan lagi ya Bu. Oh iya, Mbak. Ya. Pembayarnya ditanggung Bu Mawar, ditanggung ibu-ibu ini dulu ya, rentengan ini ya. Udah ngurusin tapi Mbak ya. Iya. Dibawa ya, Mbak, minumannya. Oh, enggak, makasih nggih Bu. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Ono opo maneh iki? Mak ben minggu sing nagih. Pak, saya datang ke sini nih untuk menjelaskan bagaimana angsurnya Bu Mawar ini. Aku kan wis ngomong. Aku kan ndak ro iku. Tapi kan Bapak ini sebagai suaminya harus bertanggung jawab atas hutang ini, Pak. Saya kasihan sama karyawan saya, Pak. Bagaimana kelanjutannya angsuran Bu Wong Mawar aku ini? ndak ro iku. Ngomongnya iku nyambut nang atoe bojo. Aku ndak ro iku. Ya tanggung jawab Pak, pas pinjam kan Bapak tahu. Saya sudah peringatin karyawan ini saya tidak bisa untuk gimana, Pak? Ndak ro iku, sampean mak meksa. Kalau terus nggak tahu ya apa, kan ini tanggungannya Bu Mawar Pak. Harus bayar Pak, kasihan yang lain nanti. Bagaimana nih Pak kelanjutannya? Pokoknya aku ndak ro iku, aku pokoknya wis, Mas. Iya kan ini Baru utang tanggungannya iku, Mas. Bapak ini. Kan itu Bu Mawar istrinya Bapak. Ini tanggungannya banyak loh Pak. Ditagih suaranya selalu meninggi, Bapak. Ini gimana maksudnya, Pak? Ndak mecek meksa sampean iki, aku barang ndak ro. Iya Pak, ini kan masalah uang Pak. Baru utangnya aku, pokoknya aku ndak ro. Gak usah tinggi-tinggi nadanya, Pak. Bisa saja, gak usah tinggi-tinggi. Marine rek so meksa marine tak tabuki kabeh marine iki. Loh, kan harus dibayar Pak. Tak tabuki kabeh marine aku. Pak, jangan marah-marah Pak. Kalau kayak gini ke kita nggak bisa, Pak. Bicarakan baik-baik aja. Iya aku ndak ro iku. Nggak Aku tak bisa. tabuki kabeh mari ngono ku. Loh, Bapak main kekerasan nanti Iya saya bukan ada datang ya apa-apa, Pak. kira ora apa-apa. Iya ya Pak, tapi Iya, datang ya kira Pak. aku ndak ro utang. Ini kan mau nagih Pak. Nggak bisa bayar angsurannya, nggak tanggung jawab suaminya. Pokoknya ndak ro iku aku. Oh, Iki tak ayo semua. Ayo Pak. Mek ngene urip dhewe wong lanang iki. Mek dak genar ngurine. Adang-adang dhewe. Toko sawah rek luwe sik adang, sik bersih. Sik mbah-mbah. Payah urip rek ngene terus. Sing enak sawah iku adol wis. Nggih bayar utang. Ya enak wis, sing penting bojo mulih nglempuk. Ndak enak urip dhewe. Payah rek ngene terus. Tak ngebelano wis. Bojo
Halo. Assalamualaikum. Salam. Hai. Waras sampean? Oh ngene we Beb, nak enak we. Enak iku. Apa ning kono? Ya ndak enak jenenge wendewenan ya ndak enak. Ya opo bingung. Adang-adang dhewe. Mbah dhewe. Payah di omah. Beb. Rek iso sampean mulih apa we Beb tak dolo sawah we Beb aku. Ngebayar utang we mulih sampean ya. Sing kena sawahe kate dol temen ta. Iya tak dol we aku. Kudu sampean mulih ya, ngebayar utang. Sakno nemen nang aku Beb. Boh. Masa Mun ndak sakno kate dodol sawah, aku sakno nemen aku ning sampean. Pokoke sampean sira nglupuk aku, tak dol sawah we aku. Ngene lho. Ya. Mulih ya. ya we Beb. Ya we ndang mulih. Kapan mulih sampean kesuk wis? Ya we. Ya we. Ndang mulih lho. Ya. Enes mulih enak mari ngene ana barenge. Ndak enak wendewenan. Assalamualaikum, Beb. Waalaikumsalam. Bojo teko iki. Sampean, Beb? Yo, Mulai. Wes. Enak. Dek kono, Beb. ya we ngono enak ya apa? Enggak, Dek. Nyambut Dek anu enak. Enak. Akeh lek duit. Akeh sak tas. Ya apa ning kene? Ya apa ya payah, Beb. Sing agib, Bok. Endi sing kula ana mesni? Mesti dibalikan. Endi sik petugas iku? Payah mari aku ngrasakno. Nang tukang tagih iku. Oh, ono duit e. Lek duwe ono kowe, Beb. Wis mari tas perengan. Tak kene tangga dhewe iku kene biyo we aku akeh duwe iku. Coba tarik ATM duwe, pokoke sampean aja dari saya duwe wis. Mah ayo we lek ono duit e we ndang tak sauri. Iya kowe, Beb, enak amet to nang ATM duwe wis. Maen Beb, aku Beb. Kangen wis nih sampean. Oh, kocok. Kangen Beb. Ayo lebur. Suwe. Kangen.